Acara berikutnya Lungti Nampi, ya. Lungti Nampi Gunungan, Bapak Samadi bersama Ibu Nuk Hartati. Minggah wonten sasana pagelaran. Sumangga. Samadi dan juga Ibu Hartati dan juga Tole Nehan Nawang Nugroho. Minggah wonten sasana pagelaran. Untuk acara Lungti Nampi. Bismillahirrahmanirrahim. Gunungan diserahkan kepada Ibu Hartati. Diserahkan kepada Bapak Samadi. Diserahkan kepada Kidalang Ki Muhammad Hamdani saking tatah Blitar Lodoyo. Kasih sebuah tepuk tangan, Bu. Gunungan sudah diserahkan kepada Kidalang Ki Muhammad Hamdani, menunjukkan pagelaran wayang kulit sedalun atas dimulai. Selamat menyaksikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Termo ngayai termo kudu prati tes pojok
aku merekut murih luhuring kagunan mugianto kamulian saking pangeran ya mas ya mas es kita merekut murih luhuring kagunan mugianto kamulyan saking
Tumo pratangga sanya wintu wiyat amun-amun lere gumampang kuang malete mancolot mongong putuse sewangulon utuse wangulon dosa watak nyoilang putuse sewangulon katon lamat lamat Hong wilaheng mangarcana maya sidi sekaring bawana langgeng manggita kakang kakang Reksi Narada ait kula wonten dawuh ni guru katibaran kakang kawontenanipun kayangan suraya menapa sampun katingal arep tentrem kakang inggih di guru inggih awet cekah bakis pangestu paduka di guru kawontenanipun kayangan suralo ayem tentrem hayem hayom ageng turto agung adik guru tegesipun boten wonten rubedo setunggal menopo inggih kakang yen totelo kados mekaten muji syukur wonten ngarsaning Gusti King akarya jagat ingkang paring pinten-pinten kanugrahan sarta kanikmatan inggih di guru kaluhuran kang dados sabda paduka mangguta putra lun Bathara Indra padha raharja kang dadi praptamu ya ngger kawula nun inggih rama pukulun kalis raharja manggih yana pangabekti kula mugi kunjuk sadhep ing padha paduka pukulun yaya kulup ulun tampa pangestuku tampanana ra liwat pangestuku sakwise mbok tampani kepenak monggon mung adep kawula nun inggih sampun mboten kirang prayogi pukulun putra ulun nger Bathara Brahma nuwun kula wonten dawuh pukulun winantu ing karahayan prapta nira ana ing ngarsa ulun kawula nun nggih kasembuh berkah pangestu paduka Kanjeng Rama pukulun kalis rubeda manggih yana pangabekti kula mugi kunjuk sadhaping padha paduka Rama pukulun yaya nger Brahma ulun tampa gawe marmi ati ulun kepenak nonggon mung adep kawula nun nggih sampun mboten kirang prayogi ulun mangguto kakang Reksi Narada ayo kula wonten dawuh sawetawis dipun sekecakaken anggenipun pinarak lenggah kakang kula badhe wawan pangandikan kalian Batari Permoni ya Batari Durga oh inggih adi guru kula sumanggaaken kanthi sak sekecaning manah semerdikaning penggalih mangguto mangguto Yayi Permoni Yayi Batari Durga kula nuwun wonten timbalan ngadhawuh pukulun winantu ing karahayan praptanira Permoni ana ing ngarsa ulun kawula nuwun nggih berkah pangasembuh pangestu saking paduka Iwang Adi pukulun lus raja sawan kula pangabekti kula mugi konjo sandhaping padha paduka pukulun yo wis ulun tampa pangestuku tampanana Bathari Durga kawula nggih sampun mboten kirang prayogi sakwise satata kang dadi lungguhmu banjur ana wigatine apa dene Bathari Permoni Bathari Durga ngadep ana ing ngarsa ulun manggen sunya tengah kulong lengeng arum kawuryan wusunya Ruri Ong
kene. Waroto kang wibowo marang kang samya sumewo narabuka wiwaraning graita ing ong ong wui pangati pukulun milo adreng ingkang dados piswanipun Betari Permoni wonten ngarsa paduka pukulun bebetipun kula tinangisan dening putra paduka Dewasrani ingkang auratipun kadidene nyangga bumi pukulun lulun putraku Dewasrani kawula nuwun inggih eneng apa Dewasrani kepiye nuwun sewu pukulun dinten menika Dewasrani kepengin hamungkasi jejakanipun mundhut kepareng badhe nyuwun palakrami pukulun Dewasrani nyuwun palakrama kawula nuwun inggih pukulun ewadene anggenipun adreng nyuwun palakrami kala wau totohanipun nyawanipun pukulun totohane nyawa sing dikarepake iki kepiye Permoni kondo sing cetha tumrap Dewasrani yen to kepengin palakrama yen to nganti mboten kasembatan badhe anganyo tuwuh anglalu yuswa suduk jiwa kendhat tali murda pukulun langeng driya mangu-mangu mangungkung kanduwan remang lerelin lopan pokanen ung mengko dhisik Permoni ing atase nyuwun palakrama wae Dewasrani kok ditotohi nyawane yen to nganti ora kasembadan jur kepang bareng bakale nganyut tuwuh suduk jiwa kendhat tali murda kuwi karepe kepiye menika sampun dados antepin tekad pun Dewasrani putra paduka pukulun nyuwun dipun palakramaken yen to boten kasembadan badhe nganyetuh nglalu yuswa mungkasi gesangipun ngenthengaken patinipun jalaran ingkang dipun kersakaken menika mantasaning widodari wonten ing kayuwangan swarga Dahana lho nek ngono dersanala sing dikarepake kawula nuwun inggih pukulun menika dersanala ingkang dipun kersaken mengko dhisik Batari Durga nuwun kula pukulun apa kowe kurang pawarta ora kulak pramu paprang pangrungu dene sapa sing ora ngerti yen to dersanala kuwi dadi garwane Janaka apa kowe ora ngelingake apa kowe ora caos katerangan marang putraku si Dewasrani malih-malih menapa pukulun kula sampun budidaya ngelingaken anger ripeh anger ngrimuk raosipun supados mboten dhaup kalian Dersanala la iya pancen kudune kaya mangkono sabab
isih akeh batari utawa widodari kang mapan ana ing kayangan. Nanging keneng apa kok Dursanala ingkang dikarepake mongko Dursanala kuwi wis dadi garwane Arjuna. Pukulun pukulun menika adreng sanget mboten kenging sinayutan ingkang dados kersanipun putra paduka kedah daup kalian pun Bathari Dursanala pukulun. Lah dalah kumi gonceng langit kelap kapon kapon seng seng Durga nuwun kula pukulun kudune mbok penggak karpe Dewa Srani sabab kuwi ora manut marang pernataning dewa. Kirangipun menapa pukulun? Nuwun sewu lho pukulun. Nuwun sewu keparenga kula usul. Kula usul. Paduka menika ingkang ngendhaleni panguwasa wonten ing kayuwangan menika. Bebasan wenang gawe abang ijone kayangan menika wonten ing panguwas paduka. Bab pamotae putra Batuka anak kula pun Dewa Srani menika ingkang kedah ngatos-ngatos ngati-ati anggenipun netepaken anggenipun paring keputusan ingkang ngati-ngati. Krana sajake paduka menika lagi nandang diuji pukulun. Ing antarané katresnan kalian kewajiban menika kedah sangket milah sarta milih. Kakang kanika putra inggih kakang. Pukulun dinten menika kula nyuwun jawaban paduka. Paduka purun nyembadani menapa mboten ning emut yen putra paduka menika pun Dewa Srani. Mongko nyuwun dipun dhawuhaken Dursanala paduka pinangka dados tiyang sepaipun dasaripun dewa ingkang panguwasanipun mboten minates. Tertamtu paduka badhe minangkani. Monggo dhisik Durga, rungokno kandhaku. Yen sing dikarepake Dewa Srani kuwi widodari liyane Dursanala, ulun saguh nyembadani. Nanging yen to sing dikarepake kuwi Dursanala, mongko kuwi garwane Janaka. Ulun ora kepareng nayuk yani ya jagat Dewa Batara pukulun. Kami gonjeng langit kelap-kelap kapan lirikin sanging aris risang mawe kehamdrung Dewa Srani ngatasé anakku mung siji kowe bebasan bocah ontang anting parandene pengen rabi wae kok sajak wong tuamu ora bisa minangkani Dewa Srani kok kebangetan temen bapakmu Dewa Srani. Orang ngelingi jaman biyen sih nandang kasmaran karo aku ibumu. Orang weruh sedina wae. Wes bingung bebeki kaya kucing kobong buntute. Saiki ketok apa? Dewa Srani. Kebangetan bapakmu kok ora tanggung jawab. Gelem nganaki kok ora gelem ngrabekne. Monggo biyen nek kepengin ngombe ya wis diwedangi. Kepengin buah ya wis ditukokne apel. Parandene gagar wigar tanpa karya. Jebul bapakmu ngerti lah aku wis ora rangah, sajake wis melengos. Ya, biyen diwangi slintutan delak-delek. Dewa Srani kok kebangetan bapakmu ora tanggung jawab. Ora gelem ngrabekke kowe. Ketimbang kowe kisinan kowe njenreng wiranging Durga becik dina iki kowe tak pateni dhewe Dewa Srani.
Durga Durga mandek disik mandek disik mandek disik layak toh layak tak titeni kok wong wedok ya angger macak sore dipolne dadine ya malah kaya ngene iki lambene diklimis-klimisne mripate diwenehi semen blawu ben ketok blalak-blalak lambene diwehi teles-teles ben ketok cemokot lek nglirik plerak-plerok ben kedudut atine jebule mung arep gawe ben diwelasi diasihi monggo aku ngerti Durga iki lek ora bibiran kuwi lambene pecah-pecah amar rombongan rung macak nejan biyuh biasane iki dewa-dewa iki lek reh widodari weh padha rebutan sapa sing gelem dijejeri lek lungguh bareng weruh ya ora mung lambene sing mlethek lah tungkake ya mlethek kabeh bareng roh asline kok do ngedoh edai-edai turu ditakoki ora pati semaur kocap bareng mandek mak ngik mak gerutuk krungu klonteng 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 eh nglilir madang ah jan ora kalap adi guru ingkang atos-atos menika pambujuke Durga inggih kakang ngaturaken genging panuwun pemutipun nanging Durga tetepe aku ora bisa minangkani yang ngaten paduka tega kalian pejahe Dewa Srani yang Dewa Srani ora kasembadan bakal tak tugel gulune timbang jejereng wiranging Durga kapan duk ulat manis tembung manise Batari Durga Risang Batara Guru kaya kataman prahara jroning nala temah kuwur lebur tumpur angen-angene wis kasamaran marang kang dadi keplasing rasa kang tumanduk marang dadane Sang Manik Maya sigra malik tengal blereng kang dadi kiblate kados pundi pukulun ngene Durga ya ketimbang aku kelangan anak siji-sijine sing tak tresnani arepa dikaya ngopo aku saguh ndaupake Dewa Srani kelawan Batari Dresana geger jagat mangga waduh adik guru menika ngados pundi adik guru emot adik guru emot paduka menika dewa kakang keparenga semene kakang pak adik guru ingkang ngatos-ngatos Longeng griya mangu mangu mangungkung kan dwana rimang lirulin lotan po kanin
pukulun sayekti paduka menika dewa ingkang pertitis anggenipun paring pangandika. Paduka sampun sadar katitik paduka sagah badhe ndhaupaken putra paduka Dewasrani kalian garwanipun Janakaya Bathari Dirsanala ngaturaken genging panuwun pukulun. Mangke rumen adi guru, mangke rumen. Keparonga sareh sawetawis. Pundi kakang kaneka putra nuwun sewu lho pukulun badhe kados pundi keadaanipun sampun ngantos nggugu kalian wicaraning Resi Narada menika lho pukulun. Iya Durga, aja kuwatir, aja kuwatir. Kula menika ingkang dados mani ing nala tumrapun anak kula Dewasrani. Iya ya, aku ngerti sing mbok karepake. Ingkang ngatos-atos sampun ngantos kenging buju ing Resi Narada pukulun. Iya ya, aja kuwatir. Ngeten. Pukulun, ngeten lho pukulun. Ngeten. Ngeten lho. Genah niku ngeten. Napa mboten enget paduka menika dewa? Dewa wi ingkang duweni kewajiban njejegake adil. Mergo sampean manggen ana ing kursi kadewan. Lah para dewa dadi dewan menika tugasipun nentremaken kahanan, boten ngowahi pranatan. Ingkang hanjoke dateng karisaan. Lek paduka minangkani dateng dhaupipun Dirsanala kalian putra paduka. Bathara Dewasrani niku tegesipun ngogak-ngogak pagerahayu sebab Dirsanala menika wis ginarwa dening Janaka. Lho, panjenengan pinangka dados dewa ingkang weneng ngayomi sarta njejegake hukum sarta adil, kenging menapa kok malah ngubah pernatan gawe karusakan? Menika walate gedhe tumrap jagat pulun. Kakang Narada, nuwun kula. Abang ijune kahanan menika gumantung wonten ing tangan kula. Terus pramila badhe kados pundi katetepanipun Dewasrani kedah kula dhaupaken dhateng Dewi Dirsanala? Loh. Lah banjur karisaan menika mangke yen enten welake jagat kados pundi? Mongko sampean ngowahi pernatan sing bener dadi luput. Arepa digoyo ngopo? Ulun sing bakal nanggung perkara. Oh ya. Ha nek pancen kaya mangkono ora kena tak elekake. Bathara Guru. Lek enek payo-payo ana gegere kahanan, aja sambat kani kaya karo Reksi Kaneka Putra. Wis ya. Pan samar pamoring sukma sinukmaya wirahya ing asepi dirimpun pelenging lebu Bathara Indra eneng apa lungguhmu maju kang tanpa tinimbalan pukulun
parengo kula badhe nyuwun prisa bab apa Bathara Indra tumuli matula kenging menapa paduka paring dawuh ingkang kados mekaten cetha yen to paduka badhe ngrisakaken anggenipun mangun bale wisma Raden Janaka kalian Nini Dresanala lepatipun menapa dene badhe paduka pisahaken. Bathara Indra, yen kowe ngerti, yen kowe kepengin mangerteni apa to lupute Janaka Dresanala kudu tak pisahake lan Dewasrani tak dawuhake kelawan Dewasrani ing Tunggul Malaya. Jawabane yaiku mara nyembunga ana ing kawah Candra Dipuka. Waduh Rama Bukulun. Bumi gonjeng langit klap-klap kapon Bukulun Dresanala menika yoga kula Bukulun. Kulun wis mangerteni. Lajeng kersanipun paduka Bukulun kados pundi? Menika anak kula ingkang kula tresnani. Mangkota Brama, ora perlu dadak akeh sing mbok takokake. Kersanipun dina iki kowe kudu bisa misahake antarane Dresanala kelawan Janaka. Mbuh nganggo cara kepiye Kang Sira Budidaya? Ulun ngersake Janaka kelawan Dresanala pisah dina iki. Jeng menika kados pundi Bukulun? Kados pundi Bukulun? Ora perlu dadak akeh sing mbok takokake. Mula awit Kang Saka iku tindakno apa sing dadi kersa ulun iki. Lajeng menika kados pundi angin kebade kawula misahaken anak kula ingkang kula teksnani menika? Yen kowe kepengin isih dadi dewa, yen kowe isih kepingin duweni derajat pangkat palungguhan ing kayuwangan Suralaya, tindakno apa kang dadi dawuh ulun. Waduh Bukulun, sendika ngesto aku dawuh, nyuwun pangestu Bukulun. Bathara Indra, wonten dawuh Bukulun, bubarno kang gantung sibo, budalno kabeh para wadya bala, salaku kelawan tindake Bathara Brama, mbok menawa ana moganing para Pandhawa sing ora trima, mengko para dewa sing bisa mundurake. Sedika ngestakaken dawuh Bukulun. Enjing budal gumuruh saking saking madyaning Suralaya, sagunging kang Balakaswa Abrabusananira ong lera Surya wadalira saking jalani di ong mangono budaling para Jawata sigra-sigra dan nyo tansah lumaris.
Anakku bersonolo bersonolo Janoko, aku njaluk ngapura kowe Janoko. Katonmu bodo aranten abadi besok amen demo baris kang prayitno pangabekti kula Rama Dersanala banget panarimaku pangabekti kula mugi kunjuk Rama mukulun Janaka banget panarimawun pangestuku tampanono bocah loro kawula nuringgih kawula pundi saengga jimat kawulapun desa ingga jimat Rama mukulun wonten mikatos ingkang pundi kadereng lampah paduka Rama mukulun Janaka panjenengan ulun ketemben wae didukani dening Rama mukulun Bathara Guru sababipun menapa sababipun menapa Kanjeng Rama sabab ulun dinakwa ngayomi kowe kesuwen mapan ana ing Silakandha Waru Binangun ngratoni kabeh mantasaning widodari lajeng keparengipun kados pundi dinakwa ulun ora bisa ngelikake kelawan kowe bocah loro monggo ngerti ya Janaka sawetara wis meh ndungkap sak warsa utawa setahun anggonmu mapan ana ing Silakandha Waru Binangun kene gandeng renteng kelawan anakku si Dersanala ingkang mangkono aku kang ditutuh
ulun kang diluputake. Mongko sira sakloron kuwi anakku sing banget tak tresnani. Nanging ngelingi kewajibanmu ana ing Ngarcapada, Janaka. Kowe kuwi jumeneng dadi satriya ana ing negara Ngamarta. Mongko wis meh setahun nggonmu ninggalake kasatrianmu. Tegese ulun iki nglilani Janaka ninggalke kasatriane, ulun nglilani Janaka tetel kasatriane. Mergo nggone kesuwen ninggalane kewajiban nggone dadi satriya ana ing Praja Ngamarta. Sisip katurangane ora jenengmu sing elek bocah luruk, nanging asmaku uga melu katut kecorek mergo lupute tumindakmu. Mula awet kang sokoku aja nganti jagat ngeguyu, wong akeh padha surak, wong pirang-pirang padha ngeploki yen to Brahma kuwi mantune ora duweni jiwa kasatrian, mung ngentengake nggone seneng-seneng karo bojone. Pangeran, pangeran kula nderek. Wah. Pangeran kula nderek, pangeran. Pangeran Janaka kula nderek. Yayi Dursanala. Pangeran Arjuna kula nderek, pangeran. Durga, Durga, Durga. Eh, kabeh Betari Durga, ayo guyu. Dimikno, dimikno. Bengok nganti telakmu pedot lera demik ya ora nek gunane. Durga guyu, Durga. Marem matiku. Marem matiku. Sindene wis pisah karo bojone. Tegese iki kesempatan. Niki kesempatan Dursanala wis pisah karo Janaka. Dursanala aja kaget, kowe tak boyong nyang Tunggul Malaya, Dursanala ya. Pangeran Janaka kula nderek, pangeran. Wah, iki sapa iki? Dursanala aja kaget. Aja mbok bacutke nggonmu mbujung marang garwamu Janaka kang bali ning Ngarcapada.
kula tresna kaliyan Raden Janaka Puang Betari Durga. Ya, aku mangerteni sepira gedene cintamu karo Janaka. Nganti aku nyumurupi dhewe kowe menyang endi wae mesti wong loro. Ora kena dipisah. Jane siji tak calang rene, siji tak calang ronoi karepku ben pisah. Ben ora awor. Yagane bendo marem. Iwadene bareng didepne kok malah do turu lho. Kadung bontrote wis entek. Mukulun kados bundi. Durga, dina iki maring keputusan marang kowe, Dersanala. Bobote aku tinaning sandening dewa srani anak kula nang Tordasari. Wis entuk dipali lae pukulun Bathara Guru. Mulai dina iki kowe gelema tak dhaupake kelawan anakku yaiku Nalendra Tunggul Malaya. Sinten menika pukulun anakku? Putra Paduka sinten? Ya Dewa Srani no. Dewa Srani iki wonge bagus. Wonge grapyak semanak. Kaya dalange Tirtayawean. Paduka menika kados pundi? Mula dina iki kowe manuta ya ngger tak boyong nyang Tunggul Malaya, tak dhaupake kelawan anakku si Dewa Srani Dersana. Mboten kukulon, mboten. Aja mlayu we. Batobat Raden. Raden nyuwun pangayoman.